Wekasan. Yeka wisanggeni maya, wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong. Wisanggeni maya Wisnu Pradenta. Ong. Ngati-ati lho, Gong. Aku kok ketir-ketir atiku. Niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentala. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe engko kena apa-apa tak belani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong, wis rasa kuwatir. Iki tenanan moming kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, Truk. Ning mungsu awake dhewe iki ora baen-baen, iki wong abot kabeh. Mungsu awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethuke sik jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jak rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksude kuwi? Maksude piye kuwi? Aku adoh, tak ceraki. Nek cerak, tak doi. Terus lareng mbelani kapan? Hah? Nek mbelani, mbelani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis, rasa kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Gong. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya, prawira diktaya. Ong ora nggono magawe gelarira wang-wang. Ong. Wah, ujug-ujug langsung loro, Truk. Mungsuhe loro, Truk, rene, Truk. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhe ya telu, kono loro, adhe ya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsuh kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Ndas pundi Pukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngalas Bombong Wirayang. Lan aja mbacutake nggonmu nglakoni tapa. Ya, Bagong, kowe bali ya. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wow, Bathara Brahma to? Heeh. Dewane ngopo? Dewaning geni. Wah, ngambil reke. Lho lho lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae mestine. Kowe bali yo aja ngeyel, ngeyel karo Bathara Brahma aja kakung dosa. Kowe bakal tak untapake cemplung aku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan dewa kayangan ngebiyuki lengkahing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ngganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa tak kon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah? Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kono mung kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning ngendi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa, dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku arep. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru. Iya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon tapa ning wana Bombong Wirayang? Iso nglangkahi bathange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya iya. Kowe kena ngundang aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku. Panggah tayoni. Ta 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 ta. Ya. Wah! Aja mlayu. Ora iso. Awas. Ayo sambato kaning atiku. Apa-apa cah glereng yo. Wes. Ayo. Ngopo, Gong? Kok kaya wong girap-girap? Asem kok dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ha iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwek ngono aku mecicil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Heeh. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya wuh, tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra Gletak. Gletak dengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena, ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan tak guwang kok, Tru. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dinggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki deloken. Kowe ngantem ora kena to? Wah, iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ha iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Tru, mbok kowe omong. Nek wis tau diomongi bapak aku dikandhani. Kekuatan kelemane dewa iki ngendi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak mbiyen jaman suwe banget aku tau dikandhani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lehmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa, dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dada apa nggon rai, ora kena. Mergo pancen wis mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi le ngantem dada medun. Kene ngene. Heeh. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk, entuk wong kuwi ngisor dada kok. Wah, mati kowe. Wis kowe ngantem sak tutuk-tutukmu aja ndak tak slentrek ora mules, aja tundang bangkong legane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar-sumbar wae ayo ngantem. Mati dari aku. Nyoti bakno pecah sirahmu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nya mburi. Mati. Milih gantine. Dodo apa? Nya. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa iki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja diundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan? Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan? Antemen. Iki mergane pati. Waduh mati aku. Apa kowe model ora? Mati aku. Waduh. Waduh. Piye Gong? Sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Santem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Wis ana Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngene. Ayo sambat kowe. Amo Suramarta Jamarta ing bangken Panca Badaya. Candhak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapake. Wah, edan yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Kuwi mlaku kenapa kuwi? Wah, loro banget. Kena kain kuwi loro banget aku. Bagong gugu karepe dhewe. Wani karo Bathara Brahma tiban budaya kemanden ku kobong awakmu mbuh dadine pahlawan. Wah, kowe ora tata. Lah wong kowe iki kandhane ngeyel, Bathara Brahma iki dewaning geni. Genine nyemplung kali, kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karuan ya, Trik. Paling leboni iwak. Iwak apa? Ora wae, ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora wis, ora masalah, sing penting slamet. Heeh. Wis pokoke diampet kok. Wis ben aku apa-apa doyan kok. Ha iya. Canggleleng kok, canggleleng kok. Hei, Bathara Brahma rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe, Ma. Lho. Ma sapa? Brahma. Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju kok. Oke. Aja. Bathara Brahma mundur. Oh, ladal. Bagong pancen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh, konangan Yama Dipati jabut nyawamu mbok dadine pati. Wah. Nek siji iki apike awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Dipati. Ayo sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Heeh. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki awake dhewe kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir, minggir, Gong. Kowe kena dikandhani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane, kowe mati aku ki kelangan. Kowe ya sing tukang jabuti kuwi, ha. Njabut nyawa. Oh, ora mbok nyawa mbok apa sing penting kowe tukang jabuti to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu. Nyo, jabut. Nyo jabutan. Kowe iso njabut aku, bumi langit tangkep mati tenan aku. Kowe wis candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hoi. Hop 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 hop. hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret ki kaya ngene iki. Heh, ora bakal iso tak jabut. Wah, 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 wah. Waduh. Waduh. Adipati kok bagus. Bon nek mungsuh Panakawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angele Raja Mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mlucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye Raja Mak jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik-krak-krik niku sak gegem abrol ngoten. Aduh, aduh. Panas e Raja Mak jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko, teko dengkulmu kuwi. Piye, ha? Arep gleleng ya kowe. Aku padhake wedi karo kowe. Iki Bagong kondhang bengi iki. Ngosase dewa, ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pompong wilayah. Tak katutke dosane. Iya, iya. Iya. Iya wis aku tak mundur, mundur. Mundur. Iya, iya. Ora mundur sujet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku. Ayo. Kakang Rada punawi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang godel bingung sami kendang kapracondang menika kados pundi? Ah, dalah Bagong berguguk nutawaton mboten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bamba wirayang wonten lengking Mahameru ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana. Ya mongko Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun ngantos dados datar-dataraning para dewa kaliyan pun Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong ndugal kewarisan dewa bubar mawon boten kanten-kantenan. Kula sumanggaken dhateng paduka Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora apa kawan. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone. Ong. Truk. Sapa iki, Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Kayane wis menyang. Lho. Murite durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk kowe. Totok sisan. Sing dadi sing tak tantani. Heeh. Tangane kok papat ya, Truk? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi, keleke papat. Le ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Panakawan Bagong. Wonten dawuh kula. Kita ngerti ulun sapa? Nun nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembahanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Narada. Kok kita ora ngestoke? Nun sewu pukulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngapa? Mboten ngerti, lali le deleh. Hus. Lali deh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumuli ulun urusan kalawan para dewa ngundurake kalawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita moh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake tapa ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracondang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kowe piye to, Gong? Menenga. Oh minggat wae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatane Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas pecah. Mudar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono, Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki kuwi jane ora ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan meng guru terus gajine ra mundhak-mundhak ketiban guntur geni guntur angin. Mbuh tibamu Panakawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nimbake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun. Kene margane pati kita Panakawan. Kapracondang kontal kaprapal Panakawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun. Ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengking gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Tuladha, Bagong sampun kendhang kapracondang Kakang Kanika Putra kula nyuwun nyuwanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bethari Durga kinen suwanun ngarsa ulun Kakang Kanika Putra. Pandhawa tata Kadewi Sraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Om Om Samirana lan warayang wisikan magulingan limo. Oh, oh Mas Turama sidam karing bawana langgeng. Durga kula ngemparandika ing adawuh pukulun. Kaget kita ulun timbali. Gurawalan raos sing manahipun ingkang abdi pun Pandya Bathari Durga dene paduka ngawe ingkang abdi pun permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun. Para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan lilu banaspati nglengglek balung atandak. Wadyabala dandang mangure kita budalake kemarang paduka. Mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel. Panakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel jarah rayan. Dadi panganing para baju barat Pandya Bathari Durga. Batobat tobat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun waring tedha dhateng para wadyabala berkasaan. Ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko. Nok-nok ngestaken dawuh pamit madal masilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bathari Durga. Jumadung dawuh, kula jumadung dawuh. Ah, kula jumadung dawuh Sibu. Kula nyadong dawuh Sibu. Kula nyadong dawuh, Bu. Ibu, kula nyadong dawuh, Bu. Kados pundi pawartosipun dene patung ngawe sangyaning para baju barat, Bu. Kula nyadong dawuh, Bu. Jaramaya wonten dawuh. Dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala baju barat uga semono uga ora bakal kaluwen. Merga wanter timbalaning wang pikulun jagat giri pratingkah dawuh karo panjenengan ulun. Yen to dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar. Malah majane uga ninggal Karang Kadempel. Mula wektu dina iki ana kalodhangan ingkang becik banget ya Jaramaya. Srana kowe sak wadyabalamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuk ana ing jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, ladal. Menapa menika saestu mekaten? Iya, pancen mengkono. Wah, ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya Ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadawa digang raja ing cicir sarta aja ning keri ana ing dandang maure kabeh dibudalake. Lumarep ana ing Karang Kadempel. Dina samengko diwarangake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, lah dalan nyuwun pamit matal pasiran. Sing ati-ati aja ya bocah cilik Jaramaya. Wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kelangan adi, Rek. Mbok apa sing apik cangkeme iki, Truk? Wis mati, Truk. Bapak ilang, Bagong matri. Mati kok matri. Ya cangkeme ketekuk. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lelakon Karang Kadempel. Tumpuk matumpul-tumpul kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Oh, Pak dhewe goleki Bagong, goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek ade goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong bathang adoh banget ta. Lah terus mulih wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul, ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel. Nek ora, kowe karo aku mung nunggu apa? Ora ana gunane. Mongko ya Bagong mati wis piye? Apa ora sedih nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe, takon karo aku. Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi arep wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku we murndek kaya ngene iki piye? Apa ora mesake? Piye piye? Kowe arep aku terus kudu piye, Truk? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu neng Ngamarta. Wadul Ndara-ndara Pandhawa babakan kahanan iki. Tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga saka Karang Kadempel. Ning perkara Bagong ora para Pandhawa durung pesa. Sapa ngerti nek Ndara-ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara-ndara Pandhawa ngamuk neng kayangan. Cocok. Cocok. Seru bu kleru. Cocok. Ayo melayu neng Karangan. Mangsuli kandha ing ajeng. Nalika semanten ki Lurah Bagong kening ki kae guntur geni guntur angin. Kendang kapracondang kontal kaprabal. Tebih dawahing ki Lurah Bagong nalika semanten mestaka kenging padas satemah mboten emut purwa desane ki Lurah Bagong. Wow. Wonten ing madyaning dasaring jurang. Ki Lurah Bagong nalika semanten mestaka ketatap padas. Mila datan eling Purwa Duksina. Wonten telenging wana gung liwang-liwung. Parandening mangke dereng dipun mangertosi wonten pundi wana Winastan wana tuwin papan pernahing Ki Lurah Bagong. Nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang ndugal kewarisan winowong dening dewane. Nadyan dawah wonten tengahing wana parandhening mangke wonten wujuding sata wana ingkang wujud banteng ingkang nyaketi Ki Lurah Bagong. Nalika semanten sarwi angembus-embus dhateng kuwandhanipun Ki Lurah Bagong graita bilih Ki Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang batheng wonten ngajenganipun Ki Lurah Bagong. Dalu aras abyor sorot lintang kanggo medhap titi sunya madya rati lumrang gandaning pus pita karengwan putyan hero sang Dwijawara mbrengengem lir swaraning madu bronto manungsung sarine kembang. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Wiladal. Sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ingkang mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwandha ingkang gumlethak. Mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran kranjak merga kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ana ing jroning jurang. Wah, kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing Bathara ingkang mapan ning jroning jurang iki. Mongko ndawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul Tinemune titah iki durung winanci lan durung titi wahyaning mangsa kala. Yen to tekaning pati merga saka pitunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Yo. Mbok menawa iki dadi kewajibaning Andaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki. Ndak suwunake marang purbaning Hyang Maha Nasa, ndak suwunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Ubathara iki, bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Miyat langening kalangguhan akar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga kocap kacarita nadyan wujud handaka parandening mangke kasinungan kasekten linuwih tanpa beda selama ing jalma menungso sigra nyaketi Ki Lurah Bagong nandhang raga datan eling Purwaduksina sedaya tatu dinilat dening Ponang Andaka nenggingkeng aran Andaka Dewa saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya Ki Lurah Bagong kagyat kadra wekasan nenggih Ki Lurah Bagong wau lang-langing tuya mangu mangu mangungkung oh. Langening kawan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorote tan padang om om. Durung arep Idul Adha kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kali kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira mergo aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan, aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding handaka niku napa to? Handaka niku kanca kula. Dudu. Handaka kuwi wujute bantheng. Wah, lah bantheng ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantheng sing ampuh, iso tata jalma, ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa? Iya. Wah, banthenge jenenge Andaka. Aku sing menungsa ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh. Kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ana ing telenging jurang? Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Ha saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo, nek ora iso mbedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep mbathang. Gus iki. Tegese mbatang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Oh nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Ya, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing digdaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon, takon apa? Sasuwene kula lunga niki bojo kula aman-aman mawon napa mboten? Soale kula niku ngerti Gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek Gareng terus wira-wiri nggawa apa pit Jawa nika? Ora, Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, lah edan. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wah. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen udu, udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman nggih pokoke. Iya, iya. Ha sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh yen kita bakal mbangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih. Ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sabab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, lah den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih, nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk bupati kalih wakil bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Ya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wah. Lah terus gegayuhan kita ingkang kaya mengkono mau sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen ta tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal mbangun desa, mbangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha mbangun desa lan mbangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedheng kelimput. Sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi Para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapi enak lenggana ing negara. Kanthi cara mengkono, cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi, wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ajeng ngemutake para Pandhawa? Tanuli kejaba amung kita Bagong, merga kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani yen Pandhawa ora dielingake mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasen kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha. Panakawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh jan pepundhen kula Andaka Dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku, ayo kita utawa sira Bagong ndak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang dununging Semar Badranaya, Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur wrahan tengaraning ngajurit. Gong maguru gongsa tetek kaya botolo. Ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kamuring dat, muga-muga sira iso aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestakaken dawuh Sang Andaka Dewa. Leng-lenging kriya mangu mangu mangungkung. Om om. Alukon lakune nglekas lukita linuting kidung kadung kadereng amomong memangun manah rahayu. Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wis jan cilaka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun. Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Ah, cilaka iki cor-coran apa ya? Oh, lah terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten napa-napa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin nek pun bubar kula rasa diganti nggih. Lho. Pun ngoten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balung kiren bakal coba gunung tenang tenang. Wong gleleng pokoke. Nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah, cilaka iki awis glelenge kaya ngene. Terus keparengipun Ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta. Monggo kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Wah, mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun? Kula darani nggawa sapi metal tak gudak ndasmu lho Bagong. Nesu bantrenge. Ngendi nyang kok nesu ora. Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, ngerti aku mangkat dina iki. Semawi, Pak. Semawi. Semawi kula dherekaken aku bablasane cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku Bagong. Monggo kula dherekipun. Anu Andaka Dewa Yayan Donamurti ya. Brangkang. Padha-padha kewan kita menungso. Oke. tanpa pepindhan. Dene paduka Kanjeng Kaka Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Namung ngandadosaken gumun raos ing manahipun ingkang Raka Indrawati. Teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala. Menika mengku suraos kados pundi Yayi? Kaka Prabu, krana Pandhawa mboten saged anilar praja ing Ngamarta. Sakathahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampan ingkang ngadamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Kaka Prabu. Lelampan menapa Yayi? Werkudara. Nggih. Maraka ingkang matur kelawan Kanjeng Kaka Prabu Indrawati. Nangapa dadak aku? Si Hadiuga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bener ngendikane barep kakangku sing paring dawuh akehe lelakon ingkang tumanduk ning praja Ngamarta. Wekasan dadak utusan Caraka, utusan Ayaka ngaturake nawala marang praja Indrawati. Mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku. Ngendikane barep paring dawuh ana lelakon ingkang elok-eloki ingkang dumadi ana ing praja Ngamarta. Ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ingkang wis ndungkap telung candra etang klunggunan hingga dina samengko iki. Monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar. Ujaring para kawula sak negara utawa sak Karang Kadempel ora ana ingkang padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya. Luwih-luwih durung nganti rampung nggone padha mikir lunganing Semar kedadak Nala Gareng Petruk lan Bagong uga ora ana ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku. Gandeng Kresna wis agung minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Aja nganti selak mara kage budidaya ngupaya menyang endi dununge Panakawan Semar lan anak-anake nggone ninggal Karang Kadempel. Kresna kakangku. Jagat wae saling ubathara wayah pura jagat. Yayi, kula nuwun sewu. Mitra tanturipun kadang kula Jodipati mendranipun Kakang Semar sampun dungkap tigang candra etang engga klengganing dinten sakmangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Kaka Prabu paring dawuh mekaten? Oh inggih. Krana kanthi dasar ngantos tigang candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi dunungipun Kakang Semar. Mitra taturipun kadang kula Jodipati nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula Karang Kadempel menika kinarya pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi dunungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika mboten badhe saged uwal saking panggula wentahing Kakang Semar. Kok Yai Prabu kedah emut? Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ngibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos laprang. Kakang Semar ngudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa, namung imanipun Pandhawa kok mboten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten negari Ngamarta, tumunten supe dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo menawi ngantos sakmangke Kakang Semar menika mboten timbul wonten negari Ngamarta, Yayi, kula nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sakmangke Ngamarta badhe rubuh menawi mboten katenggan Kyai Semar Badranaya, Yayi Darmaji. Sarating pandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenangi wadana aton remu remu kalingan ngangreng sang diamanah engkung sumungkem guling dereng ngantos paripurna sami Balwacana kasaru pelajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala Gareng kang sarwi tawang-tawang tangke karya kagiat sangya para Pandhawa. ganjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung. Dara kula ingkang sowan, kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan. Ana kawan gareng sowan mongko tanpa tinimbalan sarwiyah tawang-tawang waspa. Eneng apa gareng? Sakawit kula kecalan bapak. Kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petro goleki kalih Bagong ketemu ten lengkahing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha, angka loro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan. Sang Hyang Pikrun Narada, Hyang Pikrun Bathara Indra, Hyang Pikrun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kewangun Meru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kalih para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan. Bareng ngoten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Nggih, Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngeyel. Dheweke kenging daya kekuataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumanggaaken. Jagat paisane ngubathara wayang jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan merga lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, gareng. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki, ora nututi. Adoh banget kontale. Teneh pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkae ombo ora nututi karo adimu. Ora entuk karo gareng. Cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ora entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun kedakan ketiwasan. Kunjang gancing langit kelap-lapaton lirikin sangking risang mawe gandrung pati andaka wana suwan tanpa tinimbalan. Ngaturaken ketiwasan. Eneng apa pati andaka wana? Mugi andadosna ing kawinangan mboten kanthi kanyono-nyono. Wontenipun andaka wujuding banteng ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa. Welah dalah Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik Yayi. Iki kadange Andaka Dewa, aku Andaka Murti. Pandhawa ndi Pandhawa? Cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti marang kabecikaning Semar Badranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar, Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama Surawiyaga. Mati dereng aku legane. Latsmana Sang Arjuna ismanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Iki sapa? Takon karo aku. Satriya Kleang kabur kanginan. Mendung ke baratan kembali ke timur. Ing ngendi tibane kono papan dunungku? Raden Andaka Murti. Kowe sapa? Jenengmu Janaka ngaku. Ngerti karo aku. Ora aneh, ora aneh. Sapa-sapa ngerti karo kowe. Mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar. Apa ya? Kowe wong sing kondang kawenang-wenang. Sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta? Janaka onong paran. Kabar sing tak tampa Semar lunga. Padahal ben. Padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha goleki Semar. Mangku asta. Wisuh ning wastafel. Lumuh ngentasi perkara. Ora ndora goleki Semar aku ngamuk ning negara Ngamarta. Langkaono bathange Janaka. Piye? Langkaono bathange Janaka. Kelakon penjangkamu seda dina iki kowe Janaka. Wah! Aduh. Waduh. What? Wush. Hoi! Ah, kapusan kowe. Monster. Ah. Hoi. What? Sing ngendang ora iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Tabrakan ning dhuwur. Ayo padhake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki ki madhep rene. Heeh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andaka Murti. Andaka Murti. Iya, Saka ngendi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung kebaratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Wah, deplok ndasmu. Ayo! Wah! Piye? Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apal rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah, menungso dedeke laspir wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten, mboten. Ya nek kalah mundur kono. Ya. Wah, batur ing getak-getak. Kalah ya kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten, mboten apa? Sebul wong edan. Iya, iya. Glelengo, glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho, perang kok ya. Kula niku kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe mlirak-lirik ngece ya? Iya, iya. Lho saka ngendi ana Gareng? Lho kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ku metu ngendi to? Oh, tudul desa. Mlipir. Sediani Drei. Anggrene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Biyen cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya, iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Yo weruh kok ya. Aduh. Ki kok cocoke aku lho. Bangane ora ono sasaran, ora ono sasaran, ora ono sasaran. Ana ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen, katosen katosen dengermu kuwi. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Weh, hola, hae, hola. Hut. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musaku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya, iya. Ya, pancen tak ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndorowati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caidan. Ora edan. Jenengmu sapa? Andaka Murti. Waduh, Andaka Murti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani? Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing nawedene apamu? Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Rama tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa. Saiki nang ndi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kowe bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku pangkat. Oh, titenono. Ratu Jirih ya ngono kae. Mung wani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah persnelenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa, Kresna. Petro, Non. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh tenan. Nggih. Nyo tampanono. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Oh, ndoro-ndoro liyane iki nek kae 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendera liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondome cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andaka Murti kae patenono. Keraman kae patenono, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burungo. Ratu ireng cetril treng. Kowe butuh duit ra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kei 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andaka Murti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Heh? Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya. Maju bareng pethuke. Ya. Sapa iki? Andaka Murti. Wis sapa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik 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 sik. Mandek sik. Ah, ora iso, ora level ora. Aku ora mungsuh kere-kere, tanganku kotor mungsuh kere. Sik to. Oh. Walah cah, cah. Oh ya iso-isone nglakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih? Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik ora ini ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing pletot kaya ngono kuwi. Hus. Begadangan, begadang. Pedagang ora toto kok pedagang jangan pedagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae Petruk? Sing mburi oh kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala Gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna merga lae. Ngerti ra itu? Kok kaya Bagong. Ketok ya. Madre. Ketorone sarunge mambu pertama. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus reng, terus reng. Wah! Ora we. Iya, ayo apa. Den gulung dening Ki Lurah Petruk saha Ki Lurah Gareng. Ical wujuding Andaka Murti. Nenggih Ki Lurah Bagong kaget kadrokasan para kawan kekalih. Ngopo Gong dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning ampuh lho tenan. Nek ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk. Sapa sing arep renggalangi? Oh, arep golek Jaka Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ana Jaka Tingkir. Jaka Tingkir ngopo? Jaka Tingkir karo Baya kok. Wah. Endi ya lali aku. Wong ora ngerti sejarahe gobloke. Wong iki sing nyekeli kae dudu Jaka Tingkir. Sapa kae? Kae Ki Ageng Pemanahan. Ndasmu. Pemanahan ndas-ndaske. Kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Sekeber. Baron Sekeber iki sopirku kok ngono megap-megap lho. Anggere turu. Turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jejeli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mungsuhe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna kondene. Sinuwun Kresna kondene. Sing awani akon sapa? Iki ya ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kaca paesan Petruk. Wah, nggih ditonton kaca paesan. Nggih. Kose. Tak deloke sik. Aku lha ya pengen delok kok ya. Welah dalah, welah dalah. Wo, lah kok iso dadi kaya ngono? Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melar e. Edian tenan. Waduh, duh. Kowe iki edan ora? Ah pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Niki nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal ngcoke banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro iki arep nang ngendi? Perang mungsuh banteng kok. Mlayu. Aja. Ponokawan iki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok le nggendhong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Yayi Prabu Darma Kusuma le ngendika kaya wong wah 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 wah. Petro alon-alon ora caedan kowe kaya kaya ngono kuwi ratu e padake. Sabar, sabar. Sabar. Petruk wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Hi, kowe. Apa kowe? Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andaka Dewa. Andaka Dewa? Iya. Wigatine ngelingake marang para Pandhawa. Gandeng Pandhawa kuncatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa nggone ngupaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan bloko wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayatapa. Wah. Wah. Reng, eh? Bapak Reng. Wah. Ah, gemes. Ayo. Woi. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora. Wah, kiaiane. Petruk aku arep lunga neh wae Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lho kok bokonge tambah gedhe? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya, hei hei. Kler. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak meleh, Pak. Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sopo-sopo ardi sayang. Ampun tidak ya, Pak. Ora, ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha, Pak. Iya, iya wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu, sak karepmu. Ngono ya, Pak. Ampun tindak, Pak. Ora, ora. Lho, Pak nggih. Heeh, heeh. Kula niku nek Bapak tindak kula niku ternyo. Iya, duh. Napa Reng? Ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayang karo Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kae eneng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kae ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo sarung ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kae isih ana batik. Sesuk peken nganggo batik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan. Panganan nek kesuling keke mambu, Pak. Ya sesuk jajan. Jajan nek ora nggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknike dhewe-dhewe kok do. Mbok yo men kei ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir, tak paringi. Tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong nggone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Awi kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel, Ndara. Kadempel lha kok dadi kahanane mosak masik. Wah, pangling iki gaweane wong-wong dandang mangure. Balane Betari Durga ora minggat, aja takon dus lak singkirke saka tangane Werkudara. Semar kula nyuwun pangapunten ayo anak-anakmu adya balamu kon semingkir. Mara jim setan berkasaan ilu-ilu banaspati engklek-engklek balungatan dak ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal arep tok gawe pisah-pisah arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh. Akan jawo. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung gunung. Syukur Ndara. Wiwit purwa madya wusana pun paripurna. Ya. Kula nyuwun pangapunten nek enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha. Ya, Semar. Awit kekalihipun menika mboten saged dipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal. Ya. Purnaning gati sura sudra janing kang ret suh brasta tekaping kula Darmastuti rahing sami makarya rahing samya pinanggih. Lestari widodo mboten manggalengan setunggal menapa Ndara.